mulat mara Sang Arjuna es munira kamanungsan kowe kadange Werkudara dasar kepara nyata ratu sabrang gembyeng-gembyeng sandhangane aku Prabu Bramangkara goleki Werkudara ngudi tuwuh Malaspatine Sudarmaku Rama Prabu Hakah langkauna kwandhane Janaka kelakon tak jangking murdamu ke Raden. Wah. Us. Wah. Us. Ayo. Woi. Hey. Makno. Hey. Yeah. Siai mati. Senok gumergut amjuring lare gedhe dhuwur Werkudara ngerti dadak mawi takon kowe sing tak goleki aku Prabu Bramangkara sedane Sudarmaku Rama Prabu Bakah ya Rama Prabu Baka Ratu Eka Cakra ya Ratu Badhok kowe sing mateni yen bener kuwi arep apa utang pati ngarep pati uncali tungkak wah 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 Pamakno. Yeah. Kowe pancer punjering para Pandhawa dasar nyata. Kuat nampani kemandhenku wujude apa? Surya Kasturi. Tak pandengante ora geseng, trima meguru karo dapurmu. Tamakno mati kowe. Ya. Putar kowe. Muridku Bramangkara Werkudara sampun pejah Werkudara sampun mati najan Werkudara mati ning lakone durung rampung Janaka mati Antarja mati Sencaki mati Werkudara mati ning Pandhawa duwe kadang sinten Ratu andeng-andhengi jaket Bathara Kresna nggih yen upama Kresna kok mati aku percaya wis ora ana klilipe meneh ning yen Kresna durung mati aja ngakoni yen kowe unggul jurite ngger. Kresna.
Waduh. Yogaku ngger Gatotkaca gawe bingung. Inggih, woh nyuwun pangapunten. Kok ngantos telangsu tindakipun Waji. Ilange Gatotkaca nyamarta geger. Ora mung kuwi, malah ana kramen saka negara Ngastina ingkang dipandhegani Prabu Bramangkara. Kuwi yogane Prabu Bakah, ya Prabu Baka, Ratu Badhok ing negara Ekacakra duk rumuhun. Mongko Prabu Bakah ya Baka sing mateni Sudarmamu, etung-etung kae bakal mamles patine wong tuamu. Rama Werkudara, wis tumekaning pati. Pamanmu Janaka ya wis mati, Dimas Daki ya mati, Antarja ya mati. Menawi ngaten, kuling badhe nentremaken negari Ngamarta. Bagus kowe dadi lancuring jagat dadi jagoning dewa. Yen bisa gawe tentreming Madyapada, mengko pon waku sagung ngusadani sing padha tumekaning pati nggih. Petro, kula sinuwun dikumpulke dadi siji. Werkudara, Janaka, Setyaki, Antarja dikumpulke. Iya ya, kumpulke urut kacang Petro. Nggih. Niki disalahke teng meja napa mboten? Ora susah. Nek salahke meja mengko ndak ngentek wektu tungkul golek silian. Ratu niku mboten ngendika tungkul, sing tungkul niku kula dadak ampun tungkul. Iya ya wong kesusu-susu Petro. Nggih. Nah, pripun-pripun niki wau kan ngempalke mriki dimangke diparingke wis golek ana tiker utawa kloso. Nek mboten entene kok terpal, ya wis ora apa-apa, sampe iki terpal dadi siji mengko tak tetesi tungkuli nganggo kembang Wijaya Kesuma. Sing mati engko dadi urip Petro. Sing awake lemes mengko dadi akas. Nun, sing lemes mengko dadi akas. Lah nek ngeten iki mumpung Bagong dereng krungu, kula nyuwun mangke mang tetesi nggih, mang tungkuli gadan kula. Lah kon ngopo Petro? Gadan kula niku rak lemes. Dadi menisa akas menisa kaku nyuwun ditungkuli ngangge napa wau? Kembang Jayakusuma. Lah niku ngangge kembang. Niki carane wong kepengin nyenengke bojo nggih ngenten iki nggih, mang tungkuli mriki. Iya ya. Ning ndi Petro niki sarung kula biyak. Lah niki. Pun gek ndang ditungkuli. Ya. Aja ambegan megeng napas Petro, tak tungkuli dayane kembang Wijaya Kesuma. Nah, mpun wis. Matur nuwun, matur nuwun. Wis, coba dirasake Petro. Lho. Waduh, waduh sinuwun ketewasan sinuwun. Oleh pripun aduh. Lho kok malah jempleng-jempleng Petro piye kena apa? Aduh mboten mawon nek ngenten iki mboten mawon. Mang balekke, kula mboten seneng. Lho kok ora seneng jarak nyenengke bojomu? Apa malah wujude kenter-kenter kaya kintel iki pripun? Gedhe ning empu alah mboten, mending cilik ning atos, gedhe kok kenter-kenter kaya kintel. Metokor ngeten iki mon balekke mawon. Ora bisa Petro. Iki pusaka lho aja nggo dolanan, iki pusaka. Pusaka kanggone wong siji ya mung sepisan. Nek ditungkulke meneh kowe mengko malah tiwas. Lho, nek tak tungkulke kowe tiwas. Tiwas niku napa? Tiwas kuwi dewasa. Wah, pun ngeten iki kula ditungkuli men kula tiwas. Bodoh banget. Tiwas kuwi ora kok dewasa, tiwas ki mudhar. Waduh. Lah niki ling ngempeske niki pripun? Ling ngempeske niki pripun? Disentlek. Mboten iso wong kenter-kenter kok kenyentlene sampean. Mudhar kula. Gonggong. Matur sinuwun Kresna apa ora? Matur sinuwun Kresna kae Petruk sing lemes dadi akas, sing mati dadi urip merga ditungkuli dayane kembang Jayakusuma. Aduh, tak njajal aku, njajal. Nggonku jane ya normal ning kepengin super normal ngono. Dadi normal di atas normal. Sinuwun kula
tungkuli men kaya kowe aja Gong aja aku wis dadi kurban wis gena gedhe kener-kener ngene iki kok aja kowe nek melu aku malah wah blai kowe Gong terus iki pripun ning pripun jane golek ana bojomu sing iso ngusadani ming bojomu pusaka dilebokke werangkane petuk tak goleki bojoku lho Mak ning ndi kowe Mak Bus. Gatot kaca kandha jaja wilangit yen tandangan ning gegono. Mapur tanpa mledhek tanpa cudhang satriya pringgondali aku Gatot kaca. Kowe bisa nyenake pepundhenku para Pandhawa Prabu Bramangkara. Nadyan Werkudara mati ning aku durung seneng yen durung kelakon mateni ndoke Werkudara. Kowe anake Werkudara, tak katusak dosane kudu mati saka tanganku potol dasmu. Prabu Bramangkara dening Raden Gatotkaca noyan ayo Baskara Titi mangsa nampi sipat andel paringipun Sang Hyang Jagat Girinata wujude bendha segada kasamulaken mestakanipun Prabu Bramangkara mestaka sigar merapat net sanalika kuwanda parkana ginukup gilang-gilang kuwandane sirna marga njrebah bandhepani lemah. Jagone Kurawa pripun Bramangkara niki sing didama-dama Kakang Durna. Jarene niki sing iso ngalahke Pandhawa iso mateni Werkudara sak anak turune ning nyatane pundi? Bramangkara mung kalah kalih putu sampean Gatotkaca. Napa tumon? Niki lakon napa? Mbengi niki Gatotkaca kok kuncara di mbok bilih lampanipun Gatotkaca kuncara senes. Dadi Gatotkaca kuncara ning Gatotkaca suci. Gatotkaca suci saged nyenake watak murka budi candala. Kuwandane Bramangkara cemplungke mblumbang dicuni.
Petro kula sing wis padha tak usadani malih temajati jati katemahan mulya dawana supaya maju ngrampungi perkara iki nyingkirke Kurawa nggih sendika dawuh sinuwun. Gatotkaca dasar kepara nyata Siwa Surtayu kabare kowe wis mudhar lah kok urip meneh sing mudhar dapurmu. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Sing tak tampa Gatotkaca mati yen Gatotkaca mati Werkudara ya kudu mati. Wah ida-ida Kurawa gaman-gaman dibongkoki gendera digulung aja melu-melu solah bawane krijane Gatotkaca kaya banteng ketaton ora kena ditandingi sapa wae nyusun kekuatan kapan wanjinipun Kakang Durna sesuk bengi kula tak gawe reka daya murih sirnaning Pandhawa dicuni.